salah sami cini sebab bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah anjraing kang puspita katyuping samirana mrek sekar gadung kongas gandanyo mawe araras aranane nderiyo maweh araras aranane nderiyo arum gandane kang pus pito begegek ugek-ugek mbel-mbel sadulita tole bagong le ana dawuhmu apa mo nimbali aku beda karo padatan pancene ana penting ana perlu mula bukane awakmu iki mono tak timbali lah iya moko gak kaya biasae ngono lho mo biasae ku lak ya dines ngono amo angger munggah panggung mesti kudu nganggo jejeran wayangan iki sing penting jejerane apa lakone wayangan iki sing penting iku mono inti sarine ngono biasane iku mono nggih ganda kusuma mo kon gak iso pelungan amo kon niku mo kon niku gak iso pelungan gak iso ngombangi ganda kusuma kon niku ngene wis lumrah wis kulino kala-kala sing gak tau ana ngono lho nek ngono iku ya sing guri merdeka niku apa Gong merdeka temen gak ibu-ibu mikir alah apa lho Gong nyuwengi ndadak ibu-ibu mikir nek jaman biyen niku mo wayangan niku mono mesti kanca-kanca yoga iku gawanane tas karo notasi buku notasi gendeng mo saiki padakno ngono Gong untung awak dhewe sak rombongan niki mono piyayine iki mono padha wasis kabeh jajal umpamane pas dong lagi wayangan delalah gak nembung panjak ayo kate lapo
Ya carane lho mo nyetel kaset. Kon niku iya nak. Siye mo ngene mo. Ana wigati apa dene Rika iki nimbali aku mo. Ngene le. Iki mono aku nampa wasitaning Dewa Linuwih. Nampa wasitaning Jawata. Yen to bakal paring nugraha, kanugrahaning dewa bakal diudhana ana ing Maracapada. Nugrahaning dewa diudhana ana ing Maracapada. Tapi ini sing dadi heranku mo. Lah pothok ngarep iku mau kok ana plang yaiku ning gone Klampe Sireng kene kok dadi panggonan pamulangan. Iki lho mo. Apa le? Ning gone plange Klampe Sireng iku mau mlebu iku mau lho mo kok selamat datang para murid, para cantrik. Sing katene madhe guru ning kene sapa mo? Kok iki kan? Aku nak. Kok niku kate madhe guru. Lho. Janmo tan kenaning ingina le. Ngerti? Semariku sapa? Lah mbomo lah semariku sapa mo? Kok niki lak ya weruh dhewe lho le. Sadurunge jagat iki mono digelar, ya. Jagat iki mono isih digulung, langit isih digantung. Ya aku wis nandur jagung le. Nandur jagung ning githokmu ngono amo. Tegese isih awang wung. Ing jaman kadewatan aku iki wis diripta, wis dicipta. Terus aku iki nampa jejiban supaya tumurun ning Nayu Maracapada ngembani tegese ngemong trah utama. Dadi sadurunge aku iki mono ning Ayu Maracapada iku dhisik le aku tau njabat dadi dewa le. Dadi cacakane pangerten aku iki roh. Iya mo. Terus muridmu sapa ae mo? Muridku iki akeh gong. Ora mung saka sakiwa tengene Klampe Sireng, kalebu wong pinunjul sing ana ing Praja Ngamarta iki mono uga kalebu padha melu tekan ning Klampe Sireng butuhe iki mono necep ngelmune Semar Badranaya. Oh iya. Terus wong dineh ae mo. Uga wong saka Njaban Narangkah kalebu wong tlatah endi ae kena. Lan akeh sing padha karem melu cawe-cawe ngolah babakan ngelmu rasa tumraping bapakmu iki le. Mula ing ari kalenggan mangko awakmu tak timbali iki mono ana penting budal nyang Ngamarta ya le. Budal nyang Ngamarta. Aturana bendaramu panenggak. Diaturi lah apa mo? Ya supaya rawuh mrene le. Diaturi rawuh mrene merga bakal ana pawulangan sing kudune tak kandhakake marang ndaramu Werkudara. Ya. Lan pawulangan tumraping ndaramu Werkudara lan sakabehing para cantrik sing manggon ning Klampe Sireng kene besuke bisa mahanani kamulyan kang sejati. Oh, ya mo. Kapan mo? Ya saiki nak budhalo menyang Praja Ngamarta. Aja lali ndaramu Werkudara, ndaramu panenggak, ndaramu Sena sing mbok timbali. Oh, Ndara Sena tok. Iya, ndaramu Sena. Iso gak iso mulihmu ya kudu bareng karo ndaramu Werkudara. Yen nganti ndaramu Werkudara ora kersa rawuh menyang mrene awakmu ya aja balik. Oh, ya wis mah.
Nek ngono andum gawe aku tak budal menyang Praja Ngamarta ngaturi Ndara Werkudara. Sing ati-ati lho. Gumelar wonten ing Praja Ngamarta inggih wonten ing Indraprastha. Sayekti menika titah ingkang sampun kasinungan sabar dharana turta berebudi bawa leksana. Titah kasing dewa minangka dadya pambayuning Pandhawa Sang Prabu Puntadewa inggih Sang Ajokta Satru inggih Raden Dwijakangka ya Sang Darma. Anujing pasewakan ing Rikalenggan mangke kepareng nampi rawuhipun Arakanta ingkang saking Dwarawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna kang pranyata panjalmaning Bathara Wisnu. Adoh dipun aturi sangsaya caket sareng sampun cedhak gapuyuk rerangkulan. Turata padha ratune, padha wibawane. Sareng sampun lenggah sapu jajar. Kawis tinggal kekarone ngedalaken cahya ingkang mawa pangaribawa. Tan kantun panggak Pandhawa ingkang ngregemeng kadya lintang Bima Sekti sayekti Raden Werkudara. Ya Raden Bratasena. Pamadyaning Pandhawa Dyan Janaka ugi katingal mbageaken rawuhipun Arakanta ing Dwarawati. Mangkono tepang udas maraning Indra Sang Prabu Puntadewa ingkang dereng kawijiling lisan.
Loro sapating sun tumiling mangulati puspita metemendah kang warni mitra aning taman anon skarawar yoto kang tinari yoto kang tinari krama ora mesep endahing warna Iwang Sukmadi linuwih mugi tansah ngayomi dumateng kayuwananing Prabu Puntadewa mangke rumiyin Koko Parabu sarawuhipun paduka Kanjeng Koko Parabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami prembagi mugi kunjuk wonten ngarsanipun paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Yai. Yai Prabu Puntadewa ngaturaken prembagi dhumateng Arakanta ing Dwarawati kula cadhong kula tampi asta kalih anggenipun mbagekaken tiyang sepuh. Sampun prayogi anggen kula ngadhep ngarasaning nata nagara Ngamarta. Koso wangsul ingkang raka ngaturaken pangastawa katura dhumateng paduka Yayi Puntadewa. Inggih Koko Parabu. Pangastawaning Koko Parabu mugi ndayanana dhumateng kayuwananipun ingkang rayi slamining kula gesang Koko Parabu. Yayi Wrakudara Parapunta kakangku. Bagekna kang lagi rawuh pepunden Pandhawa dalang kang wis bisa nuduhake dalan padhang tumaraping Kadang Brata Pandhawa Yayi. Jlitheng Kresna kakangku. Aku ngaturana basa marang panjenenganmu Jlitheng Kresna kakangku. Iya Yayi. Pangastawaning pun Kakang tumuli gage tampanana. Iya. Dadekno sentosaning Wrakudara menakno anggonmu pin lagi jagungan kelawan Darmaji kakangku. Iya Yayi. Wis prayoga anggon kulungguh sapu jajar kelawan Yayi Samyaji. Nadyan kula ingkang arahi saking Madukara ngaturaken sembah sungkeming pangabekti Koko Parabu Sri Bathara Kresna. Kaipe yo
Janaka ngaturna bekti marang pun Kakang kosok balene pangestuku tumuli gage tampanana Janaka. Inggih. Sangeting pamundi kula saengga jimat paribih dipun skecaken anggenipun pinarak lelenggan Koko Parabu. Wis prayoga Yayi. Anggoning pun Kakang sapu jajar kelawan aratuning wong Saparaja Ngamarata. Koko Parabu arawuhipun paduka Kanjeng Koko Parabu sanget andadosaken pangangen-angenipun ingkang rayi. Awit menapa Koko Parabu sinten malih ingkang saged nedahaken margi ingkang sae. Pandhawa ingkang sekawit boten sinten-sinten nanging nggih jalaran saking cawe-cawening Ratu Ndarawati. Dinten samangke Pandhawa sampun saged lenggah wonten ing kursi gading Pandhawa gadah negara. Malah nagara Ngamarta menika damel pancataning sagunging para ratu Patmanca Negari. Sadaya kula wau inggih saking igu pratikilipun paduka Kanjeng Koko Parabu Sri Bathara Kresna. Kula namung saderming lampahi Yayi. Kula namung saderming lampahi. Jer pancen Pandhawa menika kedah nemahi kamulyan jati. Dalaran Pandhawa wiwit alit sampun didamel siya. Pandhawa wiwit alit sampun dipun damelena dening Kadang Kurawa. Senadyan ta enggo dinten samangke kula kinten para Kurawa inggih taksih gedeng keburu sengit dumateng para Pandhawa. Ning inggih kersanipun. Bagene paduka Yai Puntadewa sakadang menika ampun tansah ninggalaken kautaman jalaran Pandhawa menika titahing dewa ingkang kinasih. Pandhawa menika titahing dewa ingkang kinasih. Paribasane Pandhawa menika kenging damel pandam pangayubaning sagunging para titah wonten lumahing bumi. Inggih Koko Parabu namung ngaturi kawuningan yen to dinten samangke Ngamarata menika kados-kados sampun boten wonten arum beda. Ngamarata boten wonten ingkang kedadipun kuwatosaken. Pramila ingkang saking mekaten paduka badhe kula kanthi kembul bujana ingkang wigatosipun saking suka tiasing manah ingkang rayi mangertosi kawontenaning praja Ngamarata ingkang boten nguwatosaken babar pisan. Boten Yayi, boten. Perkawis kembul bujana Andrawina menika dampila pinanggih wingking nanging kula kinten dinten samangke Ngamarta menika pancen boten wonten ingkang ngaru biru. Ngamarta boten wonten ingkang ngaru biru. Paribasane para wong sabrang menika sami ajrih krungu jenenge Pandhawa, krungu jenenge Puntadewa, krungu jenenge Yayi Werkudara, jenenge Janaka menika sampun alit penggalipun. Mila mboten badhe wani malih badhe njongkeng kawibawanipun paduka Yayi nanging kang dadosaken kuwatosing manah ingkang raka ingkang badhe njongkeng kawibawan menika saking lebet piyambak. Ingkang badhe njongkeng saking lebet piyambak inggih arubuing negara menika yen saking pangreka dayaning tiyang lebet menika gampil Yayi.
nanging kula kinten para nayakaning praja para manggala para mantri bupati sagunging sanak sedulur sadaya sami sayuk saeka kapti kados-kados boten badhe wonten ingkang nyulayani boten badhe wonten ingkang bangkang pranatan lajeng ingkang paduka Koko Prabu kersakaken kados pundi ngaten Yayi kula mboten badhe ngendikan menika Nayaka Praja napa sanak Sentana nanging ingkang badhe damel rubuhing negara Ngamarta menika dumunung saking ngandhap piyambak ing badhe damel rubuhing Pandhawa rubuhing Ngamarta menika saking ngandhap piyambak kok saged dipun wastani kados mekaten napa Yai mboten kulak pawarta dol piwuron napa Yai Prabu Kuntadewa menika mboten kulak pawarta dol parungon ulu cumbuning Pandhawa ulupul cumbuning Pandhawa Adi Kinasih Janaka ingkang manggen wonten ing Klampe Sireng Kakang Semar Yayi Kakang Semar ing Rikalenggan mangke menika bebayani sanget tumrap inggih menika sentosaning praja Ngamarta kok mekaten Koko Prabu liripun kados pundi